kita mah jental ngerasa mlaku bebarengan. Wong lanang karo wong wadon. Yung priwin beke tenaganya aku masih rasa wong lanang. Matur ditinggal ngopi sendelan. Bocah wis sekaning toang-toang. Untung kita hampir kesamaran. Yung ilok-ilok bocah nganggo busana kaya kenen. Bareng anu tengah wengi wae wong turu lali dheweke ngobrol suara. Apa piye? Nembe kaweruh bocah bisa nembang ya. Anu si dasar kita mah dirawati bae suarane. Ya weruh asira kuno bisa nembang maya. Melu ning langan budaya. Bari ajang gawat Depi manual. Wis enakan? Iya. Enakan, setuju kita mah. Sira ki awit kapan bisa nembang? Sebenarnya masih ngawit cilik Paman Pati. Hari kono paman disokan ngrungokna suarane sira. Saking bae sampean mah bawa kulan nembang kupingnya ora dinggo. Ora dinggo tak sendal. Paman, kula pantes beli nganggo busana. Justru lebakin Paman Pati rasane aneh. Blilok-ilok kira-kira nggo busana kaya kenen. Ya kan calon pengantin. Hari monone sih memang iya do ayo. Lebagian di samping kita ki istirahat arep obrol sedela. Arep ngobrol apa Paman? Jare senok karena nganggo busana semono mewane mengingat serta menimbang arep jadi pengantin. Kapan saat dan waktu nih? Bahkan pengantin lanang lagi di papan. Kan arep di akhir. Kok lagi diangkir? Cuman senok kudu sadar. Perkawinan senok kudu karena cinta lanang karo wadone. Arti? Asil yaiku wong tua. Sing jodokaken senok. Nah, senok aja bangga yayi. Maksudnya? Najan senok dewasa wis kongkon kawin atas dasar perintah saking ramamu Kakang Pati Gajah Mada. Tapi perjodohanmu iki merupakan sawise taktik dan politik. Ki kula uning Paman Pati. Pernah ngobrol ramamu kelawan awakmu sing dadi keturunan? Iya diobrolaken kabeh. Apa tujuannya ramamu ngawinaken senok kelawan wong saking balik? Supaya kerajaan Bali bisa jadi di bawah naungan kerajaan Majapahit. Majapahit kira-kira sawilayah Nusantara. Kerajaan sing paling gede lan mewah yayi. Lebakin awakmu kudu nurut. Tapi kakang khawatir. Kadang-kadang senok karena durung uruh kayak ngapa wujud pengantin lanangnya. Iya beli weruh. Blesak atau bagus, tua atau nom, ting-bating pengantin lanangnya ganteng, bagusnya langka padan. Apakah senok terlibat dalam cinta perkawinan iki ya? Beli bakal. Beli bakal. Bener. Karena iki kan tugas Paman. Bagus, bakal kayak kono. Terus berhasil beliye, iki kan tergantung ning Dewi Gili Suci. Nah, jare Paman. iya. Indane berhasil beli kulake Paman. Pasti berhasil. Sapa wong lanange sing dikegembang karena kecantikannya Dewi Suci. Sebab lamun ora berhasil kan duduk cuman kula sampean uga mengkone oli bendu saking Ramapati. Justru lebagian mampan kakang bisa ngomong sing kaya iki mengingat ucapan ramamu ya iki. Lan sira kudu sadar. Pertemuan sira lawan calon suamimu tujuannya ora bakal memadu janji. Ora. Kelawan tekad hatimu memban berita saking ramamu luruh kelemahannya calon suamimu. Nggih, Paman. Sing diarani kebo Iwa. nah. Nggih, Paman. Sebab tersebut kebo iwa ku wong kang paling sakti. Senopati Agung ya, Paman. Boleh mempaniwisa uga beraja. Tapi kakang yakin sewijine manusia sakti sepira saktine pasti duwe kelemahan. Ning paribasa gunung dhuwur ana sing lebih dhuwur maning. Anak. Ya iyalah. Bener ucapan sampean ku Paman. Mong paman. Ya. Paman. Kenapa sih?
Aja-aja siraki demen kita kini. Oh, sampean marema aku GR. Soalnya siraki bilok-bilok ngundang semono poret bae net. Sampean mah GR gampang bae gepekan rajek. Pepan raja. Aja GR, kulane arep takon. Harap takon apa ini? Ya, bagian perjodohan kah? Yang priwen bae gak arep manjing mah lega ning rumah tangga. Bener. Sing arane wong rumah tangga ku priwen si paman Wah. pati. Lebakin kinok. Mengko yen senok blingarti bakal tepai pandangan ning paman. Pandangan. Tapi mong ning waktu saiki. Oh non, Karena apa? apa? Jika paman ngupai pandangan tentang rumah tangga, yen senok wis ngerti khawatir perjodohannya lanjut sampai tekan tua sirake. Konon. Ya iyalah. Aja khawatir paman. Benar. Anu nemah karena kita kan tugas. Ya. Pokoknya mah Dewi Gili Suci ki jodohe setitik ya ora papa. Jodohe dawa ya ora papa. Wong edan. Aing si priwen lole. Ya bloli ya iki. Terus. Sing penting masira kawinan iki kanggo taktik. Sing penting awakmu nemoni calon lakimu. Yen mengkau wis ketemu ditakoni kelemahannya apa? Ya, bakal wis ketemu. Ya Bakal iya. wis ketemu kita nih belum demen-temenan. Aja. Oh, bakal wis ketemu ditakoni kelemahannya. Ya. Terus. Adapun serananya urusan gue. Urusan yang sampean. Manak-manak akene. Nah. Dewi Gili Suci nih bakal wis weruh kelemahannya ku terus. Lah bocah ki terus kaya wong disogok gini. Sampean mah Nyuci mata. Tunguyukan. Ariana wong takon. Ya takonnya ku pelan. Aja terus. Sampean mah wong pengen weruh jelas. Kang, Nun. ing mau kidalang anu ku anomku, Dalang sapa? kidalang anom Kakak. manku, dianku. Dian Pradita. Pradipta. Iya. Ananing kene. Itu. Bes mau ku kandung. Nonton bae kaya dalang Rusmanto. Ndeleng tiga kucing kelingan putune drona aja. Serawat karo kendang. Dari siapa sih ngomong kayak gini? Dalang. Jajang ladeni sumpah ngomong lagi ke Yun. Nonton sotek kanggo alasan. Mesti ke Yun. Ya iya. Kulang Ini ade. kan jagatis bengi. Nok najan kita ki wong lanang yo ana pegel. Ya iya. Zaman kita manusia najan tenaganya maksin bakal terlalu disporsir ya bisa mogok ya gitu. Kulaku jare deh mau tetembangan. Iya. Lelipur ambil pegele orang kerasa kan. Ya berdua aja sila bisa nembang semana enake maya. Ya ampun tiwas makitaku. Bakal nasinden sawer, bakal nasinden sawer. Yang kita seneng tembang. Oh, sampean yang pun pengen nanggap taning kula. Yari nangkap pembeli. Entong lamun siraki dia bisa nembang, hitung-hitung hormati paman. Supaya aja pegel, Iya. lumaku beli kerasa. Karena wis mbaturi Gili Suci, sampean tepai imbalan paman. Imbalannya Pati. apa jenok? Imbalannya yang pun lewat suara tembang. Loh berarti siraki ngerti yang priyon bega kita ki dalang wayang anom. Oh non, Mm-mm. wayang apa indahnya gini? Ay wayang anom, dalang anom Wayang sabi. anom. Dalang anom menor. Pun mah bangor mandel mah. Kira ko kone kaya rasam pengen dadi dalang kedik bocah punya ngitaken kaya. Yalah. Bisa aja lewat-lewat tukang kendang baik, tukang gong. Sing pengen dalang segala macam yang ngitaken bocah. Rene paman. Riyen ayo. Paman Pati. Iya. Ora kudu sampai kawinan. Maksudnya Dewi Gili Suci wis berhasil angburwi kelemahane Pati Kebo Iwa. iya tapi kan terlalu dikasih aku tuh ketemu kelawan Pati Kebo Iwa. Wis ketemu paman. Wis ketemu Iya. ning tempat endi ya? Ting kene. Ari kor endi menusane? Iku paman. Astaga. Rayi Gili Suci. Dalam. Siapa kin Rayi? Iki paman Pati Gajah Hoya kan Oh, Mas. paman Gajah ya. Ki. Kepangaken paman Iya. Kebo Iwa isun. Kebo Iwa kan bakal jadi pengantin ya. Iya bener paman. Seneng awakmu ya. Ya barang tentu paman. Sabar wong ganteng. Iya. Bayi, Dalam paman. gawa apa awakmu? Sesuai karo perintah ucapannya Ramapati. Iya.
iki kelemahane pati kebo iwa. Kelemahan. Yen ki sepahan kinan paman. Cuman iku pegangan kebo iwa. Lamun nempel ning badane kebo iwa pasti wis ora kebal maning awake. Berarti kun kelemahane. Sekit kula wis berhasil. Iya. Tak serahaken ning sampeyan Iya. paman pati. Ojo watir. Urusan ning sampeyan paman. Minggir wong ayo. Ki, kulanya permisi kiriin ya kakang mas. Iya, iya. Istirahat kakang mas. Kebo iwa. Iya. Ternyata beli kengelan kita belati awakmu. Iya paman. Apa sih kepegang dening tangan Yesus? Loh. Iku sepahan kinang. Sepahan kinang Nene paman men. mengkodike. Kegunaan sepahan kinang iki merupakan sewinya kejayaan bagi awakmu. Bener paman. Kawruana kelawan sira. Maksudnya? Yen sira tambuh apa tujuan isun? Isun ben perintah saking Kakang Gusti Pati Gajah Mada. Tujuannya gula di kelemahan sira. Mulai samono prajurit kobol. Ura Gusti, Katon apa iki? napa kudu Gusti? Sepahan kinang kejayaan yaku keboiwa. Yen sampeyan kabeh durung ngawruhi ko kang ke asma keboiwa sintek ulah di awan lawan bengine. Dadi kian manusane. Mungkin sira beli aneh emban perintah saking Kakang Pati Gajah Mada. Leres, Tujuannya kok kenapa jare sira? kongkon mengakhiri uripe keboiwa. Lamun dudu pusakane isun kang membuluh kebo iwa, beli mungkin cerdas. Pusaka inventaris negara condong campur tekserakan dari sampean bunuhlah kebo iwa. Bangun jam isun.